Carane mantap. Hei, toh. Hei. Mari onde yo. Nek aja. Yo mari kondi. Kayak enek mari komai, Mas. Ya kok liwat. Jemput lah kayak. Sawi. Duh. Terus sopo iki? Ya, sawo. Tuh, pala iki lek tadi iki. Apa iki menae? Partine iki ora tak kita. Mumpung dengaren aku mau nomor parti rek wong. Undung. Ayo. Undung-undungnya penake apa? Undung. Tek. Undung tanpa udan. Asik. Ih. Ya apa? Sama. Itu ini. Iki tulis iki tuku kanggo sira hap sariling kelabu eseme kang manis. Bawa benak ini. Gitu. Loh, sawo jenengmu iki? Selamat arek anyar lho. Wah. Wah. Tapi pindahan. Tapi pindahan, ibu tengah nah. Nggih. Wah. Siapa jenengmu? Perkenalkan, nama saya Solikai. Oke. Perkenalkan nama saya Wanto. Oke. Candi. Aku cah anu. Cah Amerika. Amerika. Aduh to. Aduh. Aduh pindahan. Pindahan. Dan keterongnya bro. Anyaran. Iya anyaran. Rumah Yo. siapa ini kayak tinggal rumah siapa? Nikono. Aku Nikono. Rumah aku jan kono kuwi dul waduh. Awakmu. Oh, ngadoh ya. Oh iya. Soe arah anyar ra nggo jajan. Gak gowo. Pindahan lu kene mbok yo kancane gawakne roti-roti ngono. Lah iya. Bapakku ngingoni apa? Ngoni wedhus. Podo. Lah padha ta. Oh iya. Dus. Kowe panggil karo makmu berarti ngene. Iya. Mahmu adoh ora kok kene? Cek kono lho. Cuk dolan mahmu. Garek Oke. 100 meter ra nganti. Gak nganti. Iya iya kene. Ayo piye ya? Magrib iki Berani kuwi. Lah iya. Piye? 100 ya. 100 aku. Aku ngadus tak balik saya tak adus ya. Yo yo. Sana mana? Oke.